L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Poro karyawan sing duweni kamjaran, patang ewu SRD, ora susah bayar pajak, wiwit tanggal 1 Januari tahun 2022. Uko kamjaran liburan, temoko SRD 6,566, dibebas ake soko pajak. Persetujuan iki antarane pemerintah Suriname, kumpulan karyawan, lan perusahaan, ono ing tripartit. Songke tembung stop met overwegen en kom bewegen, anggone direktur eigenaar Rajiv Makanlal, Warrior Fit Movement, miwiti sepisanan kanggo Safe Exercise Area proyek, songke proyek pemerintah Suriname. Ono ing dina Minggu tanggal 19 Desember, Bapak Presiden Santoki wis ngresmi ake olahraga ono ing dalam Dr. Sufi Redmond cedak songko rotonde. Saben minggu wiwit jam 8 temoko jam 10 telata iki ditetep ake. Negara Suriname wis sokong vaksin AstraZeneca kira-kira 44,800 dosis songko pemerintah Spanya. Bapak Hunter Humphrey Blom, Honorer Konsul Songko Negara Spanya, masra ake dening Bapak Menteri Albert Ramdin Songko Kementerian Buitenlandse Zaken, lan Bapak Menteri Amar Ramadin Songko Kementerian Volksgezondheid, ono ing dina Jumua tanggal 17 Desember. L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi din Suriname.